Assalamualaikum sedulurku, satu nusa satu bangsa. Pripun kabare? Dino iki Budi arep gawe sambel kol goreng. Iki cita rasane pedes asin gurih. Wah, cocok mantep pokoke. Yuk, melu Budi masak yuk. Kaping pisan, Budi nyiapke bahan-bahan sing dinggo gawe sambel. Antara lain ana kubis, Budi nganggo separo bobote kira-kira ana 400 gram. Terus 5 iji lombok abang keriting, 10 iji lombok rawit, 6 siung brambang, sak siung bawang putih. Iki lomboke iso disesuaikan karo selerane sampean. Bahan tambahane ana gula seprapat sendok teh, terasi ABC sak bungkus wis Budi goreng, uyah seprapat sendok teh, Royco seprapat sendok teh. Saiki wayahe mangsak. Panaskan kira-kira 4 sendok maem lengok lentik. Bar kuwi terus lombok, bawang putih lan brambange mau digoreng nganti mateng. Aja lali brambang, bawang karo lomboke dikethok-kethok supayane pas digoreng ora njeblug-njeblug. Digoreng nganti tekan mateng. Aja lali karo terus diaduk-aduk supayane matenge rata. Nah, iki wis mulai mateng, bar kuwi terus dientas dinehke nang cowek. Terus cemplungke kubise mau sok kabeh. Goreng nganti mateng ya. Miturut ahli gizi, kubis iki kaya akan vitamin K. Vitamin K kuwi fungsine dienggo mempercepat proses penyembuhan luka. Nanging ora iso nggo marekake luka nang jerone ati akibat ditolak cintane. Iya. Yeah. Monggo cek lulur, aja baper ya. Hehehe. Sing lagi patah hati, rasah perlu do galau ya. Masak wae sambel kol goreng nganggo resep Budi iki. Dijamin wetenge ilang, galaune warak. Kleru. Dijamin galaune ilang, wetenge warak maksude. Sorry. Nak kok bisa wis mateng terus ditus supayane ora klomoh. Bar kuwi wayahe ngulek mangulek. Lombok lan bawange terus diulek. Ampun lali dinei uyah, gula, Royco lan terasine. Diulek kasar wae rasa terlalu alus. Nah, iki lombok lan bawang-bawange mau wis rada alus. Terus dicemplungke kubis gorengi. Kira-kira wis rata kabeh terus di pindahke ning piring, siap untuk dihidangkan. Nah, iki Budhe wis ngicipi, rasane mantep tenan. Pedes mongah-mongah, huha.
Gandeng le masak wis rampung, Budhe nyun pamit nggih. Ampun kesupen. Subscribe channel e Budhe, like and comment e. Sepurane ya lur, mbok menawa ana omongane Budhe iki sing kurang wangun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.